Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, hadirin sedaya ingkang genormatan, mugi tansah pinaringan rahmatlan kesehatan. Kula Alistarasti Amelia Putri badhe nyuwun wekdal sedhela kangge ngaturakan pawartos bab pelestarian lingkungan. Sawijining prakawis ingkang wigatos Sangat tumrap gesang kita saben dinten. Ing video menika, kula badhe nglantaraken sawetara gambaran panyemangatan saha ajakan supados kita sedaya langkung nggatek Terasi anlan kelestarian lingkungan ingkang kita tempati mugi saget dados sarana sinau bebarengan lan pepeling kangge di alam ingkang langkung resik lan wilujeng Ing jaman samenika prakawis lingkungan asring kita lir asap kendaraan dados saged udara petang lan mbabayani kesehatan sampah sumebar ing pundi Mennika taksih badhe ngantos mula pira,mula,kula nyuwun ijin ngaturakan pilihwi -pili gatos sanget kita jaga lingkungan, papan ingkang saben dinten kita lampahi lan papan pangenan kita tumut gesang. Kulo ngaturakan sawetawis tindak alit ingkang saged kita wiwiti, inggi punika ngowahi pamikir lan kebiasaan. ajan katingal alit, perubahan pamikir punika ng prabawa ageng kawiwitan saking tumindak prasaja, kados buang sampah ing papanipun boten ngagiliraken sampah ing pinggir dalan langkung-langkung ing aliran kali utawi sungai. Monggo ugi kita boten buang-buang panganan, mundut porsi ingkang cekap kemawon lan meneh wenahana panganan jumateng tiang ingkang mbetahaken sesarengan kita saged nandur wit lan sekitar griya lan resik-resik saluran banyu ingkang sampun kesumbat kita kadang mau pilih pencemaran lingkungan boten namung dadosaken kerusakan alam nanging ugi nyebabakan gangguan kesehatan wiwit saking penyakit alit dumugi ingkang abot mula kebersihan lingkungan punika dados pragawis ingkang wigatos kangge njagi kesehatan awak lan kemakmuran lingkungan lingkungan ingkang resik badhe dosakan rasa nyaman lan nyegah penyakit menawi kita tetap abai generasi pun dipun malih ingkang sakit wiwiti gedah anak butup kita miwiti menikah, menopo taksih wonten wadalipun hadirin sedaya ingkang kinurmatan, mekaten ingkang sagedbola aturan mugi powertas menikah saged dados pepeling dan penyemangaating kita sedaya supada selangkung ngurmati lan ngeriksa. Pingkungan ingkang sampun dipuntiitipaken dumateng kita. Muki kita sakit miwiti saking tindak alit ing saben dinten amargi, sabenen tumindak sae sanajan praseja, gadah makna ageng tumrap kelestarian lingkungan lan kemakmuran generasi ing tembe. Gunlah pungkasan, Pulo nyuwun akuipunpanggapunten menawi wonten tutur utawi lampah pulo ingkang kirang prayoki. Matur nuwun sanget dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun kersa mirengaken. warahmatullahi wabarakatuh.